tepuk tangan yang meriah untuk kebudayaan asli Jawa Timur tari remong. Insyaallah pertama kali digelar ana ing wewengkon Nganjuk Jawa Timur selama ini wiwit tahun 2012 nganti 2025 awake dhewe asring sowan ana ing wewengkon Nganjuk digelar merga iki sing diarani awake dhewe sing wis taturke ana ing ngarep aja nganti kalah kelawan semangate lan kreativitas yang sangat luar biasa para siswa siswi Bapak Ibu guru ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 yang ada di Kota Nganjuk. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat sekolah kita yang hebat di Jawa Timur ini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Yuk waranggono jumeneng sedaya. Sekali lagi mas. Insya Allah Gusti Allah menjagai. sholli ala Sayyidina Muhammad. Kanthi iki mau lelagon sing bernamaskan religi ndonga bebarengan ya nok. Ya heeh. Muga-muga kanthi sarana gelaring kabudayan wayang kulit dalam rangka
Dies Natalis ya utawa hari ulang tahun ya SMKP GRI 1 ing Kota Nganjuk Jawa Timur ya yang ke-46 nyenyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Suci Gusti Ngangkarya Jagat muga-muga bisa slamet sekabehe slamet para warga masyarakat ana Nganjuk slamet sedaya ingkang lenggah wonten ing SMKP GRI 1 Nganjuk slamet sedayanipun donya lan akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Heeh iki pancen tontonan yang sangat luar biasa no. Oh ngono iya wayang kulit heeh utamane ana ing Nganjuk kuwi nek wis jeneh enek wayang kuwi sing pareng mirsani bareng ramuh pirang-pirang saya-saya bengi iki lain daripada yang lain ya heeh ya lain daripada yang lain tegese sing dikarepne emak piye. Nah awake dhewe bersih desa wis kulino ning desa-desa sekabupaten Nganjuk ya ana ing kecamatan-kecamatan wis kulino yen perlu ana ing alun-alun Nganjuk wis bola-bali no ya ning nek ana sekolahan ana ing lembaga pendidikan menengah kaya ngene iki insyaallah lagi pisan iki ya bot-bote para pepunden sing mapan ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk utamane Bapak Kepala Sekolah Bapak Dr. Andes Lukman MPD sing selalu dan selalu mempelopori tidak hanya meningkatkan babakan pendidikan juga karakter-karakter para siswa-siswi sing mapan ana kene juga selalu melestarikan budaya kita terutama adalah wayang kulit. Oh ngono ya Yung iya ngestake dawuh dadi pas ya Yung upama wayangan kuwi dipapanake ana ing papan pawiyatan utawa lembaga pendidikan contone kaya dene SMK Negeri utawa SMK PGRI 1 Nganjuk utawa Kaprai Sinebut Sekarisa Nganjuk ya wis pas wis trep murga pengenalan wayang ana ing sekolahan kuwi ben iso ngrembaka wayang men saya ditresnani marang para kawula-kawula muda. Oh ngono ya. Ya ngestake dawuh yen ngono. Heeh. Iki merupakan sekolahan sing mempelopori ya untuk pengembangan seni wayang kulit tidak hanya wayang kulit seni liyane ya diopeni ana ing kene. Oh ngono. Pendidikan karakter juga penting tumrape para siswa-siswi sing ana kene. Heeh. Nek ora kleru Ki Hajar Dewantara pendiri Taman Siswa wi mengatakan yang menentukan karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia wi gumantung kelawan telung perkara. Oh, telung perkara. Heeh. Kuwi yang menentukan sing darani dadi lan orane karakter-karakter tunas-tunas bangsa. Oh, ngono ya. Sing angka 1 lingkungan keluarga. Oh, lingkungan keluarga. Ya. Keluarga kuwi uga dadyasana menentukan karakter-karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia. Kaya siswa-siswi sing ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ya. Sing angka 2 lingkungan. Ya. Lingkungan sekolahan. Oh, ya. Lingkungan sekolahan kuwi juga mempengaruhi terhadap kepribadian juga karakter-karakter tunas-tunas penerus bangsa Indonesia. Oh ya. Terus sing angka 3 lingkungan masyarakat utawa tempat bergaulnya para tunas-tunas bangsa. Telu-telune iki waton iso menyaring dan bisa mengambil segi yang positif ninggalke sing negatif. Insyaallah bakal dadine kaya siswa-siswi sing mapan ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk Jawa Timur yang siap untuk mempelopori generasi-generasi yang akan datang yang bisa menjadikan sarana Indonesia lebih maju dan lebih kokoh dan semakin membara di dunia ini. Wah iya. Kaya ngono ya Jeng. Wah jan nyenengke temenanan.
bengi iki pancen beda karo bengi-bengi liyane. Sebabe bengi-bengi liyane prai ning omah umur PS-an iki. Oh ngono. Dadi iki sing kepareng rawuh ya pirang-pirang. Oh ngono, sing kepareng rawuh pirang-pirang. Ya. Pokoke acung jempol. Kepara adicara kaya ngene iki bakal dirutinke setiap 1 tahun sekali gelar pagelaran wayang kulit. Ya. Men wayange amake dhewe kuwi semakin dicintai oleh generasi-generasi Gen Z. Ya. Ya. Nyatane para warga masyarakat ana ing kutha Nganjuk ya bengi iki tumplak-blak nganti sekolahan sing jembare kaya ngene, ombone kaya ngene ora muat untuk menampung para pecinta-pecinta wayang kulit di kota Nganjuk yang hebat ini. Heeh. Pancen ya kaya ngono nak. Penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia wis tumplek-blek etan lor kidul padha nglumpuk bengi iki alhamdulillah diganjar terang ora udan. Oh ngono ya wis tak dawuh. Selamat dan sukses untuk SMK PGRI 1 Nganjuk ya yang pancen luar biasa ya. SMK PGRI Nganjuk memiliki jumlah siswa terbanyak lho Yung. Apa ya? Ya. Tadi kene iki dadi sekolahan SMK terfavorit di Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Ya. Siswane pirang-pirang nek orang kleru 2529 siswa. Oh ngono dengan 9 konsentrasi keahlian. Contohnya 1 desain, pemodelan dan informasi bangunan. Ya. Sing angka 2 teknik komputer dan jaringan. Sing angka 3 teknik instalasi tenaga listrik. Ya. Sing angka 4 teknik kendaraan ringan. Sing angka 5 teknik sepeda motor. Oh iya. Sing angka 6 teknik pemesinan. Ya. Sing angka 7 teknik audio video. Sing angka 8 teknik pengelasan. Ya. Sing angka 9 desain komunikasi visual. Oh ngono ya. Ditambahi dengan 16 ekstrakurikuler. Oh ngono ya. Prestasine apa ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk sepisan babagan pramuka ya kuwi prestasi yang perlu kita ketahui ya kuwi juara 1 nominasi pioneering terkuat lomba pioneering sewacap Nganjuk Agustus 2025. Ya. Aku lek karo basa Inggris rada uangel ilatku kadung ilat Jawa. Ya. Sing angka 2 juara harapan 1 lomba sesorah utawa pidato dalam bahasa Jawa. Oh ngono piala-piala sing wis diraih Fadil Jabar juara 1 speed klasik U16 putra dalam kejuaraan panjat tebing Tulungagung Klebeng. Ya Sekaresidenan Kediri. Ya juga harapan 1 Kejuprof panjat tebing Jawa Timur 2025. Oh, lan liya-liyane ya oke banget prestasi-prestasi yang diraih oleh siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk yang patut dibanggakan. Oh ngono ya. Ya nak. Nggih mongso ngelak wanci. Ya terutama terima kasih untuk Bapak Kepala Sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk utawa Sekarisa Nganjuk. Ya Bapak Dr. Andes Lukman MMPD. Juga para bapak-bapak guru. Ya. Ibu guru, wali murid, oh ngono, anggota komite, varias karyawan dan lain sebagainya, oning SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, yo, aku sore mau gawe lelagon, gawe lagu, ya, bot-bote nggonmu tresno kelawan para ingkang lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk, ya. Aku gawe lagu larase pelokno. Oh, sing diaturke lagune apa? Sinom. Oh, Sinom,
Aku rek-orek sore mau gawe tetembangan. Oh, ngono ya. Ya. Ah. Yo, catetane wis enak to? Ah, sampun wonten apa dereng? Dibawani luwih dhisik mengko dibajutke ndangdute. Ngono, ah. Ya. Monggo salah setunggal kula aturi ngumandangaken ya bot-bote kecinta aku terhadap SMK PGRI satu Nganjuk yang sangat luar biasa. Oh ngono ah ya. Oke Mas, sing suarane banter bantas Mas Wisnu siaga nggih. Nah ya. Coba kaya ngopo? Sing magepokan kelawan pahargyan bengi iki pengetan hari ulang tahun utawa Dies Natalis yang ke-46 tahun. Semoga semakin jaya-jaya selalu Hanjayeng Bawono dan menjadi sekolah percontohan di seluruh Indonesia. Ya Mas, kelaring. Ya, coba. Kelaring kang ambal warasa rangkaian dari hari ulang tahun dari sekolah ono ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur. Ya, beberapa rangkaian acara, puncak acara adalah pada malam hari ini. Ya, terus ing SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari, sing nabuh gamelan. Luar biasa ya Yung. Terus ulang tahun yang keberapa Mas? 46 Maretsa 46 Maretsa tegese 46 tahun. Oh, berdirinya SMK PGRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk utawa hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ana live ya mung nang kene liyane sekolahan rong ana sing duwe. Wah, ngono ngarep mau bangunan yang dhuwur terus enak lipe. Aku mau munggah medun ngono. Ngrasakne lipe gumun kok iso munggah dhewe ya. Ya. Biasanya aku ora numpak lip, numpak mboke cacah dadi. Nah, iya. Ya. Saben taun dan saben tahun dipengeti. Oh ngono. Kene iki saking favorite sekolahan siswane nampa ki nganti nulak-nulak nduk. Oh ngono. Ya nganti nulak-nulak murid ya mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh iya 2500 siswa kuwi akeh lho nduk. Oh ngono, siswa terbanyak ya terus manunggal nyawiji Sekarisa utawa SMK PGRI 1 Nganjuk manggon ning endi Mas? Mapan aneh kutha mapan ning kutha Nganjuk ya es. Terus saya kondang ngrembaka saya kok kondang ngrembaka saya kuncara Anjayeng Bawono. Ya terus nuwun sewu Mas, mriki menika kepala sekolah sinten sing mandhegani sinten Mas? Pak Lukman Ka
Pak Lukman kang mandegani tegese kepala sekolahe panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMKP GRI 1 Nganjuk, memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya yo heeh sing ana live kuwi heeh juga peresmian itu. Oh ngono ya terus hamba muji donga memuji supaya piye Mas sadaya mangke raharja sedaya manggih raharja becik kepala sekolah, Bapak Ibu guru, karyawan, Bapak Ibu wali murid, komite dan semuanya saja sumrambai para warga ana ing Nganjuk manggih raharja wilujeng ing Sambikala. Ya. Ya ndok ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae. Ngono ya